Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fit daraini. Amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akum minal jahilin. Kala ngendika sapa Nabi Yusuf, ayat tegese Yusufu Nabi Yusuf munajian hale wong sing munajat, wong sing nyenyuwun li rabbihi keduwe pangerane Nabi Yusuf azza wa jalla. Ngaza maha luhur sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Gusti Allah. Munajae Nabi Yusuf, Rabbi duh pangeran kula. Asijnu utawi kunjara iku ahabbu luweh kula senengi utawa luweh disenengi ilaya maring kula. Ae tegese ya Rabbi duh pangeran kula dukhulu sijni utawi mlebu kunjara iku ahabbu luweh disenengi ngendi mungguh kula utawa bagi kula mimma ketimbang barang yatnguna kang padha nggeret padha ngejak sapa dheweke kabeh ni ing kula ilaihi maring ma rupane min mawatatiha saking pira-pira kekarepane Zulaikha alati tu adi kang nekani sapa kula ila sakoi utawa alati tu adi kang nekaake apa kekarepane Zulaikha ila sakoi maring kacilakan wal ngazabi lan maring siksa al alimi kang nglarake.
Wa illa nek mboten ngeten, duh Gusti, duh pangeran kula, tasrif mugi ngenggokke sapa panjenengan. Ngani saking kula kaidahuna ing reka dayane dheweke wong wedok-wedok utawa dheweke Zulaikha. Rupane bitas-biti kelawan ketetepan tetep ngalal ngismati ing atase mekoleh pangreksan. Fa inna kula wahidatin mongko sak temene utawi saben-saben wong suwiji minhuna saking dheweke wong wadon-wadon iku kanat ana sapa saben-saben suwiji saka wong wadon-wadon iku ana iku targhabu padha demen sapa saben-saben suwijine wong wadon Yusufa ing Nabi Yusuf ngalamu wafiqati Zulaikha ing atase madanine utawa nyocokine Zulaikha wa tukhawifuhu lan utawa wa tukhawifihi lan ing atase kekhawatirane Nabi Yusuf ngalamu khalafatiha ing atase nulayanine Zulaikha. Akhirnya kan saka bar dumukke nang gone wong wedok-wedok cacahe 40. Iki Nabi Yusuf dong banget, paham banget. Wong ngantek drijine do godres getih, ngantek mripate do melotot, ngantek do ndumbli-ndumbli. Ngantek sing mburi ana sing gemremeng. Nek iki yakin aku gelem banget nek iki alah ngono kuwi. Gemes banget kae. Wah tenan. Ngantek ana sing kesandung kursi barang kok. Lah ngerti nek wong wedok-wedok niku do seneng karo Nabi Yusuf, do demen kabeh ngono. Nabi Yusuf terus ndonga. Duh pangeran kula, kunjara luwih kula senengi nek ngeten iki Gusti. Mlebu kunjara luwih kula senengi. Luwih kula iso nampa lah paling ora kula iso nampa. Ketimbang ajaan-ajaane wong wedok-wedok niku, ketimbang karepe wong wedok-wedok niku ten kula. Wong ngejake wong wedok-wedok sing do demen ten kula niku ora ana liya kejaba mung nggeret kacilakan, ngeterke mekoleh siksa sing banget nglarak kene. Mending mlebu kunjara gek ora ana sing nyerak kula malah karuan. Malah aman. Ning kok nek mlebu kunjara sing tilek ya wong wedok-wedok kabeh. Malah ditileki wong wedok-wedok kabeh. Ngantek do nyewa sepur barang lho ditileki. Ning arep tilek nang kunjara. Ya werna-werna sing digawakake iki werna-werna. Ana sing nggo gayam godhog barang ya kan. Lambangane kula nuruti ajakane wong wedok-wedok niku Gusti Allah.
alati taati ila saqai wal azabil alimi. Ngejake dheweke niku ming menuju nenggon kacilakan karo ming marai mekoleh siksa sing larake. Nek mboten ngeten Gusti Allah, mugi panjenengan ngenggokke kula saka pengreka dayane wong wedok-wedok niku. Niku do ngreka daya supaya kula tertarik. Mula mugi panjenengan tansah netepke pangreksan nggo kula. Sebabe ngerti banget kula. Kabeh wedok sing cacahe 40 niku do seneng. Oh, wong 40 ditekake niku seneng kabeh lho karo Yusuf seneng kabeh. Ya rasa senenge padha karo Zulaikha. Padha karo Zulaikha. Ming bedane nek Nabi Yusuf niku arep disenengi Zulaikha nika biasa, sementara perang batine nek nolak wedi wong melu kok. Bose sih Ndara Putri. Jajal sing kakung-kakung niku wis. Nek cara kasarane dijak sing putri iki nolak. Wis tolakan. Ning ya ora mungkin ya kaya jenengan dijak kok nolak ya ora mungkin ayo. Tur yo ketoke. Pamane dijak Ndara Putri iki nolak. Wae ambok nek ra. Ayo ana jatilan dadi tenan apa. Dijak kok gemang nolak. Padahal nek statement ten Facebook nika dua hal sing marai keluarga niku sakinah nang Facebook nika juga dua hal sing marai bojo lanang niku tansah betah nang omah tur tansah nresnani bojo wadone. Iki dua hal sing kudu dicatat karo digarisbawahi wong wedok-wedok kuwi. Nomor 1 selalu menghargai apapun sing dilakukan dan sing diberikan bojo lanang. Dalam tanda kutip, le memperjuangkan hidup, le nyambut gawe, senajan to mengoleh titik rong titik dihargai. Ya aja ngantek ora dihargai. Wong ora butuh muluk-muluk kaya wong lanang iki, pokoke mung dihargai. Ning angger ora ana ketoke, wong lanang piye-piye kok dihadapane sing wedok ora ana ketoke, wis wong lanang keloro-loro. Kamangka kerep. Ora ana ketok iki kerep. Seolah-olah wong lanang iki nek ra ning omah ning jaba kae penak seolah-olah. Mula kadang kala wong wedok nek omong ya sok ngono kae. Rumangsane aku nek ning omah ki selo nganggur, kene iki ya kesel. Ada kesan kaya-kaya luwih kesel sing wedok, luwih rekoso sing wedok. Iki sing lanang ning ati diek ngono. Ning gandeng ra pengen rame kadang ming trima meneng. Ming trima ngalah wis. Arep piye meneh ning ngono kuwi nek terus wae ya gempung. Wong ora tau ana ajine ora tau diregani ya gempung tenan. Suwe-suwe mati rasa. Nalika wis mati rasa ya sudah wis ilang rasane. Kuwi ternyata kerep kejadian ngantek do mati rasa ngempet kae. Sehingga kekeluargane itu terus kaya sepo. Mati kaya sepo. Sepo ki ya anu nek mangan tebu mung karek sepahe ngono wae. Sepo piye.
Sing nomor 1 kuwi pokoke ngergani menghargai sekecil apapun perjuangane sing kakung. Sing nomor 2 nek dijak aja pisan-pisan nolak. Ini paling pokok niku. Karena memang ketenangane wong lanang ki ming neng kono kuwi. Kok nek wis saya, nek wis pusing, nek wis mubeng kae kok ketenangane neng kono. Syukur sing luwih sip ki sekali-kali ya ora sekali. Iki rada kerep ngejak. Oh. Ini neng anu nang Facebook lho kuwi menang. Aja sok anu jual mahal wong kuwi iki bebojoan. Kaya Zulaikha iki lho rada ngetek titik. Wah, jenengan dadak sok enggak. Ya wong wedok kok ngecek. Lah wong bojo kok kaya karo sapa? Wong agir wong liya wae sok. Ana nang BAK. Aku ya mung tau didudukan iki Pak nek kau niki piye? Ayo turuti aku ya. Wah aku ki mung didudui, dumuke karo Janaka kuwi kok. Oh, dumuke karo kuwi kok terus. Lah karang serapongku opo? Kok malah seolah-olah nuduh aku. Ya kaya aku ya ora bakal ana wong ngejak. Gawean. Kaya do megah nek karo aku. Mama itu ngaji kok nek dinane ming do dipaitu. Tembengi ngaji nang Serungga gua Cerme wae. Kono dalam rangka niku tirakat tahun baru. Sepanjang luar rame do tirakat. Undi do tirakat. Nek sing kula ngaji iki jan kula arani ra ono sing iso nyanyi kono. RT 9 Serungga 2. Tirakat pasang tratakan apik jembar pate. Tata kursi juju jan ngarti rakate megagahe panggung dur hadroan. Boleh wedhus loro. Sak RT iki wis iki tirakat ampuh. Wah wis maer-maer kae. Iki tirakat tahun baru kok ngene. Oleh ampuhan timen ngene ku pokoke pengen tirakat sing beda kok ngingkur waton do mlaku dhewe-dhewe dikomando RT-ne. Jan sing komando RT pasang tratakane tendane udusan kok. Ae tenda ijo kok. Wah, ampun kursi ijo ditata. Beda seragam-seragam lanang, seragam wedok, seragam wae lah jan ampuhan timen kok. Beleh wedhus loro. Nah, terus kula siapi jangan bayu. Ya gara-gara dek seminggu yang lalu apa ya 10 dino yang lalu nek menjang manten nang ngisor, nang Serungga ning rada ngisor. Dikon madang rak modele daging sapi garingan. Kaya model apa iki Mas? Kula wegah to wah untuk kula iki nek daging ngono kuwi ra mending bayonge malah koluan. Gula kok karo sing undang kula iki jebul dibocorke ning gone kono. Jangan iki bayong. Karo gorengke tempe. Le omong karo kula iki wangun, pokoke niki kudu transisi request jenengan disiapke. Lah sing request ki sapa? Le omong ki le muni request jenengan, lha sing request iki sapa? Bayung. Wah malah tak pangan segane duduk tak tutupi bayung wae. Ben lega ngono lho sing undang ben lega. Rupane ijo wae. Apik iki.
Ya tetep enak nek kowe tetep seneng ya. Enak ya enak. Ora apa-apa tetep tak pangan. Bayung terus karo campuri pete wae. Syukur tempe bosok utuh-utuh kae. Enake ra ilah-ilah. Lah kula nerangke sing jenenge swarga ngadenin itu digawe karo Gusti Allah sekalian isine sing isine swarga niku ki mripat rakongan ningali kuping rakongan ngrungokke ati ra iso bayang-bayangke saking edine saking apike ora ana sing iso manggon ning swarga ngaten niku karena swarga ngaten ikrar pokoke aku haram nek dinggoni saben-saben wong cetil-cetil dadi wong cetil ora bakal iso manggon ning swarga kuwi nek jenengan pengen manggon ya kudu lomo ngono kuwi ana sing bengok kae kene wae ra duwe kok kan lomo wah ora kene ra ngomah padha ae ming dayali alah bul iki mau ya diterangke kene iki nerangke hasil saka les rawung malah ana sing bengok tenane ya tenan nek kaya aku ya ora bakal ana wong ngejak sapa sing ngejak wong ra pokro kok ngene dhuwit ra duwe tampang ra duwe iya nek ngantek ana sing ngejak iki ya ming mripate rada blabur ngerti ming kru swing-swing kira ora iso didadekke narasumber sing sahih. Nah iki rak terus apa jenenge Nabi Yusuf ki njaluk bangane kula nuruti ajakane wong wedok-wedok niku nek Nabi Yusuf lumrah dijak. Wis menang sak kabehane kok ya. Nek cara dongeng andi-andi lumut kok ya. Nek cara dongeng mula kula mangenggokke saka pengreka dayane wong wedok-wedok niku. Pokoke denggokke. Aja ngantek kegut, aja ngantek gegodha, aja ngantek gedereng. Kuwi wis di luar umum nek iki kok ya wong nek umum iki ora ana kok wong ndonga ngene iki. Maksude wong lanang kok ndonga tulung enggokke saka wong wedok niku haram. Ora ana malahe. Dongane wong lanang iki kula dicerakke, Gus. Tulung kula dicerakke. Jenengan yo pirsa Gusti Allah kula rewangi gawani advokat. Sing memperjelas centelke ngono lho, aku ora omong centelke lho. Wong aku ming kula rewangi nggawa advokat. Ngantek kleru montor. Mula terus tembunge asbu ilaihinna. Asbu mugi anggen niku ngenggokke sapa panjenengan utawa asbu nek mboten jenengan ngenggokke asbu ora nggih. Bakal condong sapa kula ilaihina maring wong wedok-wedok niku. Ae tegese amli utawa amli amala condong berharap sapa kula ila ijabatihina maring ngijabahi wong wedok-wedok niku ngalaqodiyati tobingati ing atase netepi watek albasariyati sing bangsa kamanusan nek mboten jenengan reksa nek mboten jenengan lindungi nek mboten panjenengan tulungi
mongko kula isa condong nang gone wong wedok-wedok niku isa nuruti apa sing dadi karepe dheweke kabeh wujute netepi watak kamanungsan dijak gelem lah iya cilaka kula lho nek Nabi nek ngantek dijak gelem rak ya cilaka kula iki Nabi Yusuf nek jenengan dijak kudu gelem rak ya tanja ana nek jenengan ora kok cilaka lha ngalor karo ngidul mula sing nek ngantek ngijabahi kula condong ngijabahi utawa nuruti karepe wong wedok-wedok niku sing jedule saka watak kamanungsan wa hukmil kuwati lan hukum kekuatan as-sahwiyati sing bangsa syahwat ge kamangka ledo ngejak ki ya ming sak kadar netepi watak kamanungsan lanang seneng wedok wedok seneng lanang watak kamanungsan itu rak ngono kuwi mlakune nek wong lanang seneng wong wedok nek wong wedok seneng wong lanang niku jenenge tabiah basaria sementara hukum kuat sing bangsa syahwat ngejake nenggon nuruti syahwat gandeng dasare seneng terus ngejak wong didasari dipahiti seneng. Le ngejak piye? Lah kok le ngejak piye? Dadak jenengan ki tok-tok nek nang kene ra ngerti. Ayo kaya nek Jemaah Kliwon jenengan ilang kae. Mbok nanti le ngilang kae. Wong anu kok ya. Aku mung krungu critane njaba kae sing kudu ngaji iki kok. Le ngejak ya wangun kae, Dik. Ngamar Mas, ngono kuwi, Dik. Omonge lho iki. Nek sing ting pleyok kae ya terus omong 50 wae lho. Ayo iki hasil serawung sih. Hasil serawung lah jenenge tetep suudon terus karo mbok sumpah anak kula ngaten itu demi Allah. Sorry orang gawean. Iki mung krungu critane kok terus paling ya sok rono lho. Mbok sumpah nek wong ngono. Nameng krungu sing diomong-omong kuwi sih. Wale perting sing. Nek wis cerita kaya mulai ngilo wis ana. Ning yo nek iki oleh ngejak ora ngono kuwi kok. Yo ngejak nganggo citrane wong wedok praja, citrane wong wedok sing mulya-mulya. Nganggo sanepa kae. Sanepane yo banyak kata, banyak tembung. Banyak kata, banyak tembung. Nek ora iso weruh sliramu wis mataku trimo ketiban duren ngono kuwi. Sanepa saking senenge iki ngono kuwi nek wanita praja kuwi ora kok ujug-ujug ngamar Mas. Yo wanita praja. Nah iki nganggo bahasa anu puitis. Bahasane itu tenan aku nek ra iso nyawang kowe wis trimo mataku ketiban duren. Terus engko durene tok dilati. Wah, ngono kuwi ra yo angel to le maknane. Oh aku yo mung waton omong mbah ono maknane mbah ora kok.
Ngomong ya wangun kae lah kae kok do irit-iritan karep nendi. Ling jawab lah nek kae ora ngerti mbuh tujuane nendi ngertiku ki aku nek aku dong. Nah aku. Lah nendi hayo ning tambatan hatimu ngono kuwi wangun kae sih. Ora iso nek jenengan wis ra tekan gitu ya. Ya ora nyambung karang ya ngertine ya ming madang turu. Mula jan asbu ilaihina wa akun akhirnya. Wa akun lan dadi sapa kula dadi iku minal jahilina setengah saking wong sing bodho jahilin ae tegese asiru dadi sapa kula dadi iku minal ladzina setengah saking golongane wong akeh layak maluna kang ora padha ngamal sapa aladzin bingil mihim kelawan ngelmune dheweke kabeh. Jawabane ngaten tenan Gusti Allah nek ngantek mboten jenengan paringi ngismah paringi pangreksan nek ngantek kula mboten panjenengan paringi pangreksan kula mesti condong nuju nenggon ajakane wong wedok-wedok niku nuruti syahwat nuruti watak kamanungsa akhirnya kepleset nglakoni dosa sing ten riku niku berarti kula ki ya ming dadi golongane wong sing do bodho ngerti aturan kula terjang ngerti ngelmune ning ora kula tandangi nek ngeten niku iki munajae Nabi Yusuf lho iki. Mula nek ana masalah karo wong wedok, wong lanang-lanang iki ndongane iki. Ndongane kaya dongane Nabi Yusuf. Nggo nolak wong wedok-wedok kuwi. Mbok jenengan kok nolak iki piye to? Wah, iki mesti ra gelem jenengan ndonga iki. Nah ya piye wong iki ndonga nggo nolak wong wedok gek jenengan ki ngoyak sprene wae ra kecekel sih. Malah kon nolak eman-eman kok ya ning nek Nabi Yusuf Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa aku minal jahiliyin. Wis rasah dihafalke ya ming ra guna nek nggo jenengan. Karena iki dongane Yusuf dienggo ngedoh saka wong wedok-wedok iki. Dienggo nolak wong wedok-wedok iki. Kok iki wong wedok sarip-sarip, wong wedok saripah, wong wedok mulya-mulya. Keluarga brewu-brewu sing diundang wingi niku lho. Karo Zulaikha iki keluarga utawa wong juan nyonyas bening-bening glowing. Teko we nganggo tas. Mulai teko ku nganggo tas tretes emas. Mereke DNG. Sing siji Gues. Mereke siji Gues. Gues ki pit-pitan. Nek kor merek-merek ora cetha ora mlebu iki nominasine ora mlebu dadi nek iki cetha ora katut. Ora katut. Juwet-juweti ngomongnya. Wes, jajal dikepung karo wong wedok sing kaya ngono kuwi. Tapi Nabi Yusuf dongane ya Rabbi, mugi panjenengan ngedohke kula saka godan-godan sing kaya keten iki. Nek cara bahasa kita rak ngono. Saka godan sing kaya keten iki, wujude sing mereka do seneng karo kula, do ngejak kula, nek kula turuti berarti kula ki ming wong bedu. Kula ki ming wong
bodho kula niku ming wong cilaka hitungane. Nah niki ya ming sekedar diketerangke nggo tabarukan ngaji tafsir. Masalahe nek kenyataane yo ketoke ora bakal wong kok ngene kok dijak ki ora bakal. Dadi saman ora ana wong ngejak jenengan ki ora ana. Wes mbok mlaku sepanjang ngalor ngidul kono ora ana wong ngejak. Nah, mbok bathuke templeke 200 kuwi ketoke mah donekke kenthit jenengan. Malah donekke kenthit. Ya paling ora kene dite 200 mbok ayo mie ayam paling pol mengkon ngono kuwi. Kene mergo weruh 200 kuwi nek nggon ngejak dalam tanda kutip didasari seneng karo tertarik ngono ora. Ketoke ora aman. Ora rasa kuwatir bunak niki aman. Ora ana godang. Wes, rasa ngapalke donga iki. Culke wae aman kok mbobek. Culno ora nek ra bali mesti mulih eli kae kok. Ya ora ana. Ya nek krasa ki syukur. Niki dongane kaya ngeten iki. Hebate Nabi Yusuf, sucine para nabi dalam tanda artine suci ten iki lho. Artine suci ten niku suci direksa saka dosa ya. Apik nek niki. Niki sik teruske sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, kaparingan kanugrahan hidayah saka Al-Qur'an, hidayah saka hadise Kanjeng Nabi. Sing paling baku muga-muga tansah pikantuk kawilujengan donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.